Rahayu, Rahayu. Anjray kang puspitara kasilire samirana sekar kadung gonggaskan danyo mawe raras renane Trio AMT Indonesia. Sangyo Omo Sawiko Prowadya Tanjung Nengge Sang Waro Anuraga Muda kang neluri luring budaya seni warok mugi anjayeng kawana AMT Amurwani. So. Sawiko Prowadya Tanjung Nengge Sang Waro Anuraga Muda angeluri luring budaya seni warok mugi anjayeng bawana AMT Amurwani.
Prapto sajroning ning sasana waro kang kondang kasusra anu naga muda samektoe gawe winantu ing Sukoba Purwomadya Twin wasana nuwun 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 kapurakan ganti ngagungaken ngluhuraken asmanipun dat suci ingkang dadya kapitadosan kita sami nuninggitan nulian Gusti ingkang hamurba amasesa Gumelaring Jagat Padang Renambaran sedya Tomo kula Gondra Agung AMT Indonesia kastu nderek ngaturaken sesanti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu Basuki sih wilasaning Gusti ingkang akarya luga ingkang kaparang tumandha kajiwa kasarira katur sangyanging sutresna budaya tuwin lumeber warading sawigung dumadi kunjuk atuh sagunging para pemudhan sepuh bini sebut akasipat ingkang tuhanggung gegulan geling cipta pambudi dharma ingkang tuh kinabeten sangyaning sutresna budaya ingkang tuh maha mekber budi dharma manggalaning praja satriya negari sarjana sujananing budi para pinter wah para dwija ingkang tuh keparang kinarya song-song agungipun tuwin tepa paling sagunging para kawula dasih kaswasih pinang kungkun juk katur bateng Barya Agung ingkang tuginamatan inggih Bapak Riyanto adalah Ibu Prawat ingkang ya kepareng mijil saking tlatah Tambak Sari wewengkon Sanggrahan Kranggan Temanggung ingkang tuhu winantu ing Sukabagya mulya pra prikanca kadang seniman Sriwati ingkang tuhu marsudi martawaning budaya turis
lamun to saderengipun kepareng ndek ngaturaken mangastung para mujang para manung para ingkang Purbabwana Pangeran Purbadat ya Gusti Allah. Awit babaring daya pangriba ingkang sampun kepareng jinandhi cih mong wonten ing titi kaludhangan dalu ingkang kepaing kabagyan kamulyan tumuju wonten ing rikang ginaib sira kang jenangka warsa kang sanyata sageta kempal manunggal ambabar bingar anggratus kanthi widodha nirbaya nir ing sakara-kara kepareng kinaos sambating raga Sulesari Wasang Pro Prikonco AMT Indonesia sepisan ndek ngaturaken sewu agunging panuwun kunjuk katur dhumateng Bapak Riyanto dalah Ibu Ruwat ingkang sampun kepareng kasdeni bali kawula sakanca kinen nderek amyak sepining swasana atur pangelumarangan beksa nun inggih Warok Anuraga Muda anggenipun kepareng nampikan nugrahan jati saking Gusti ingkang urbeng sagung dumadi ning sageta kepareng nindakaken saperanganing darmaning ngasepuh nenggih mahargya siwi keng putra dalah keng putri ingkang pun kepareng kekasih pun Bagus Pratu Adi Muhammad Sabat ingkang sampun kepareng hamenggo sawijining kenya dalah wanita ingkang dadya gagantil penggalih ingkang kasdusut diamestanipun Dia Ayu Mela Agustiana S putri pribadi sang Bapak Amin Yusuf sekalian Ibu Siti Khotifah ingkang griya kepareng mijil saking Dawan Wetan tlatah Kedung Banteng Kabupaten Banyumas gunging panuwun sampun kepareng kabahadya kanthi sangkal edi dalah penituk sedaya hamung handayani hamimbuhi suka birak-bereng kula sakanca kadya kajugeran ugi sari kablebek sega maradu lamun tansah saged mayakaken punapa ingkang dados dharma bakti keluarga agung Bapak Riyanto sekalian Ibu Ruwat mugi cumadung asung pandonga pamuji mugi keluarga agung Bapak Riyanto dan Ibu Ruwat anggenipun nampikan nugrahan sageta kepareng mangun bebisanan wah kepareng ngimah-imakang putra sageta lestantun langgeng datan wonten rubeda kalis ing sambikala satuhu tansah gampil gangsal anggenipun hangupadi pangupa jiwa pikantuk rejeki ingkang berkah barokah widunya wal akhirat. Ugi saderengipun ngaturaken gunging pangasma mbok bilih marak sowan kawula sakanca namun to adamel kunjing swasana ing kebaing kaindahan swasana ing kebaing katentreman tuk lenggana datan wonten jalma ingkang jangkep wonten ing Arcapada ingkang mrikas dumedah tangguling samudra pangasama nitik swasana ingkang sampun sakmawis wanci ingkang sampun kepareng samekta ing gati sawega ing diri saking Pro Prikonco AMT Indonesia ya karang hamur wagani lamun to saderengipun kepareng dek ngaturaken sura dira jaya ningrat mugi lebur dening pangastuti AMT Indonesia. Desa budaya kang kondang kaluka tadya sarana lestari budaya adat tradisi tansah dipepetri yakti cinangka dadi jati diri basa lan sastra gegurit gegono seni
seni kang indah wirasa wirama lenggut bawani aksara tinata obat tradisi kuliner saben wanci kumaga jengko tumandang karya sajuru-juru papan tinata tansah njaga warisan kabudayan desa budaya Gondang Kaloka hi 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 desa budaya kang Gondang Kaloka kadya sarana lestari budaya adat tradisi tansah dipepetri yen dijinangka dadi jati diri basa lan sastra gegurit kekono seni kang indah wirasa wirama lenggut bawani aksara tinata obat tradisi kuliner saben wanci kumaga jengko tumandang karya sajuru-juru papan tinata amun njaga warisan kebudayaan desa budaya Gondang Kaloka. Yang jagat karoni sirantanku sono sirawu ing putu bumi ajeng asih suwuk Reboto Pitono suwuk wedening sirna arep swastra tentrem bata angesti Pitono luhure kang kawasa sirna sagupi pemala kang pahanane jagat Pramuka kita tansah angesti luhure kang kawasa kekidungan ingkang kaparengan renggo
ibu regu regenge sakjroning sasana bebasan sampirana tatan obah rondonan tatan tinon saking Mandrawa sang kyai ingkang Gyawareng Prapta maranitesaken umadining adicara upacara adat widi widana tangkret amamuja hanyadong pangasta gati ugi sarija purwa madya usana witodo nirbaya nirsakara para gandane kang Sekar Gadung tuwin kembang-kembang manon kang semuk arum winmor lir oyot-oyot dan ati kusuma mangambar-ambar lir kuku sing dupa kanggo melon kelun-kelun warna mega hamimbong Bathara Parambara asuh pamuja sesaji Srumawayut Sang Yaksindra guna rupa mangeses kadi angin pangsipal keprapat selo-selo kaplosat sato lumya mangungsi kagiat kagutho kang jaga-jaga
I'm the Indonesia. Prapto sajroning sasana yuda. Satya muda tinon kantong gagah. Regata Kadya Tugu Sinokarto. So. Hey. Go. Wah, Prapto angatasi karya. Terus sekali sekali beto, dengan breng-breng, oh bayane warga. Wangkang sang Wara Kuswa Makuruga Mewanggaga Swara tatap gomoro mara panjing turangga Bendeperi sauran mangungkung Pracina mangkating prang Gumbira tyasing sang jure Prapto sajroning sasana yuda sawijining warok kang katon kondang kasusah sak indeng Nusantara ya kepareng uratun sejarahing Prawa ya kepareng uga tansah kegoe ing kabudayan kang adiluhung rembaga ketulik ing manca tulis alit ing sambikala sang Anuraga muda budaya Rai Singo Masto Pusakane Paco Nyai Samandiman Ajak Imrang Kupus Singo Barong Alas Ruban Uyai merangisang soyo rame Uyai sarwa ireng sandalane Mak kita Lomaksana sajroning sasana yuda sang Anuraga muda ya tumandang ing gawe
Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap lir kincanging risang mawe gandrung. Oh saparan katuluwukir moyak mai saking tiasing Baliwur. Oh warok kang kondang kaopo tatan egungake rasa adigang adigung adiguna wong kang adigang adigung adiguna bakal sirna jaga budaya tumandang gawe pancak barise katon satotote nikah maju sang Anuraka Budha lan brigit sak pecaing tandha tumandang ing karya yo warok kang diyo keparang ulas turun sejareng gunging para warok ingkang sampun keparang kawentar kasusra nenggih sang Anuraka Budha Tinon Cirandra dasar gagah pideksa lamun to berkadya tugu Sirakarta rawusa katon sakepal sisih netra blak kadya bagas kara sakembaran angasta iket ingkang awarna ulung sanjatanira kampuh oleng ringgih sanjatanira ingkang awarna jenan ayo budaya Hey! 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 So! Hey! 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 Hey, hey, oh, boy, oh, G, oh, G, oh, G, oh, so, yo, hey, so, so
hi ho hi ho hi ho hi ho hop rawi-rawi rantas malang-malang butung kang dadya semboyane kira tansah sabila mang barang bener eling jo becik ketitik ala bakale ketara budal jo pas lihat sang anu kotin dayo dan sang repowo Ridu mawur mangawur-awur murahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tetep kadya putulo por pandrihim turangga esti rekata Tojo layu sepit sang Anuraka muda tumandang ing gawe katon magita-gita cocok budal-budal cocok Sinluk semaya winaya ingat sopi so
Sawijining warok kang wicaksana nadyanto potonging seserepang kebaing samu kawis tan kendhat anggenipun aku pati kawruh so he ha he so he ha he sujud ning pangeran sandang pangan iku amung kaduhan derajat pangkat sampiran pondok ambung titipan pungkasane mati mlebu kuburan so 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 yo yo eling co rukun agawe santoso cerah agawe bubrah semboyan sang Anuraga muda mugi tansah sembata kang jinangka ayo budal co yo los AMT so AMT so AMT so Saka hitung kebaik kadunyan hei so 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 yo yo Jirolu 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 saking Mandyawa pacak warising sang Anuraga muda sang cedak sang saya angalila sang sedang sang saya kebaing pangaribawa hei ha hei so hei ha hei so hei ha hei so hei ha hei maju negara sang
Sang Anuraga Muda. Yo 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 yo. Hoi. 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 Ja. Hoi. Joy. Hoi. Jo. Hoi. Hoi. Jo. Hoi. Joy. Hoi. Hoi. Hop. Ja, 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 hey, ja, ja, oh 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 ja, ja, so, so. Sawusya kepareng dinon saking Mandrawa. Sang Anuraga Muda giya kepareng samagta semeni sawetara. Piyadelenging netra tinon ana teja kang liuran angengga sajroning sasana. Tanuhan tejanipun Sang Warok Genya ingkang gikawareng lumaksana tumuju wonten ing sasana yuda. Budhaling Sang Anuraga Genya tinon kadya Aragata kemuruh panyayah ombak ing samudra. Caca Buddhaja di Indonesia. Yo. So so. Hi ha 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 hi so so.
warok kang tinulan renolodo kanyo kang tuwuh sajroning kalih coy so he ha ha Pipi nyonduren sajure Tinan lumisono ana nang sung pratondo yen to keparing pun sang anggota kenya tansah panenganake menungso pangatipun widodo yen yo angatasi kawya murma tumrap ing busana Hoi, so, hoi, yop, da, hoi, so, aha. Mulai kadya tejo kang mancara kadya gurap ing kartika kang asale ing pernah tejaning sang Anuraga kenya hoi aha Busana kang sarupa lalu pinaredes salira ingkang pating patuan pating kabehane kadya sreng wedi angga sasa kang lumaku ing wanci dalu yo we so Asong bedewot pinontan yakti mujud nagio say so hop ha ha hey ho AMD hey ha hey AMD just hey ha hey AMD just AMD just hey so hey ha ha Dono semua gilar lena kencana binaban netro balak paribawan tresno krono ngluwe karna sedeng so
AMD Indonesia. Tut puntat ing Wirudya kepareng jumudul tumuju wonten ing sasana yuda bodaling wadya bala anuraga kenya alih kadya mahesa duka budaya hoi AMD Indonesia. Maju budal. So, woi.
Hey. Hi ho hi ho hi ho hi ho hi ho hip. Salam sayang jangan sampai hilang, salam rindu jangan sampai berlalu. Salam AMT-nya Indonesia. Tansah nembah kang piniji Waro anuraga muda kondang wadya polo mangku anampi dawuhira tan kendajira tan wonten kang samya kantun amung nenggo bendik bidan kadya paripurna sang anuraga muda angentasi kadya karang budal kondur wonten negari lho ombya ing budaling sang anuraga muda gya kadya mahesa durga cocok lagi apa cok? Lagi Magarya budal cok ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkodi raja Ratu Buta Ramana raja gawe geger dolong Dewi Sita Anoman si Gethek putih sowan paman Sita dicambuling gunangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi geni iladala Ngalengkodi obong Toko pilung wa'aung Podo pading gemblung Omah gede Nopeng dadi arep Oso buka Ati gerang gereng Hey ho hey so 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 hey ho yo yo hey hey ah hey ah hop hey hop ah eh ah eh ah eh
tumap kang bala lumanis budaling wadya bala anuraga muda Tinon Nasri gegamande saking geng Polowaro Abyor Busanarira Panjasta Asri Tinula Pindha Panjreng Puspita Budaling sang anuraga muda Tinon Yaya Mahisa Durga Ayo budal jo Sekima Ambara Tatan dirasa adigang adimu adiguna saik braya tumandang ing karya hoi so yoi hop ya Allah Allah ya Allah Ya Allah, Allah, Ya Allah So Bapak Tono Pangeran Suntilasono Bapak Tono Pangeran Suntilasono Pangirane paring sandang paring pangan paring welas kawulane Tan samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing asepi sinementeling-teling kalbu pambukaning warana talen saking litrating ayut pindha sumeting semana sumusing rahya jati sang anraga muda budal jo hey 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 ha hi ho hi ha hi ho hi ha hi ho
ha hi ho hi ha hi ho hi yuk yuk so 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 hi ho ya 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 salam budaya, salam rahayu bersama dengan AMT-nya Indonesia. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banget atas fan-fan dari AMT dari mana Anda berada. Sebelumnya minta maaf banget, kami cuma menuruti dari permintaan keluarga besar juga panitia bahwasanya malam hari ini memang ini tertuju juga ini paling akhir sampai jam 12. Ini juga sudah melewati batas. Untuk itu dengan segala hormat dan beribu maaf yang tiada terhingga, mungkin sudah membuat rasa kecewa dari fan AMT di mana Anda berada. Ya, terima kasih untuk pasukan cinta damainya AMT Indonesia. Terima kasih.